Len pojok. Wah, banget mesti Pak Dewi. Kira tepe. Ini dia kena. Atur nuwun. Nggih. Tak tepe nggih kok tidak mriko mawon pun diambrak ten mriko. Naik pagi mangke. Oh pun patang sasi ra ngangsur ya Pak De. Nggih napa? Walah. Ngangsur ya Pak De. Nggih, meneng dia kena. Nggih, pun. Nggih, monggo. Wong nakeh ra sopan bengak-bengok ra. Oh, amit-amit kok piye lak yo ngono. Wong ngerti sithik ngono lho wong ora sopan pisan ah. Tak sasar ki sisan. Cuk. Kan wong ulon iki. Hah, alat dadak ae. Ih. Lih, lih. Lih. Oh no! Kowe iki nopo? Pas kok rene wah. Ya oke gegesi awake. Ya kok kene dhisik. Niki aku arep omong sithik. Aku iki butuh duit boyo silei. Jane aku wis andal duit, dituku warna-warna. Oh no. Lho ora ta kowe iki? Aku ki nagih wong. Ora ketemu. Oh no. Kok kepiye to kok ora ketemu ki? Ah, kowe nilai kaine geblinger kowe. Kowe ora angel. Untuk nilai aku wae. Aku ki ngantek sasar-sasar ki tekan endi-endi. Walah, aku geblinger kowe. Terus nilai aku endi? Aku wong tertib. Nasabah ngantek lho tirik-tirik. Walah. Ya ora di silih aku editing. Aku gak butuh iki. Nek cepet wong aku selak sukone rasane. Hah? Kok piro? Lah ya 500 apa piro? Ini jolari ya. Nek Oh. sasi iki dit. Kowe, Oh. dit kowe. Wedok. Oh, dit wedok mana? Yo. Ya iya, Cuk. Apa-apa wong pepet. Ya 500 engko dadi 1 juta ya. Oh no. Ya. Ya wis, aku tak bali sik. Iki jelek ngatur beda apa aku iki? Wis pokoke gampang konco dhewe. Nah, aku tertib wong jen duwe palingan akeh sing nang lemahe sing ngujur ngulon kula desa ya ombo. Ya wis ya. Ya, kono rek. Tak teruske aku Hati-hati, sing nagehi yang akeh. jolali. Dah. Dangsur. Ya, oke. Wah, lumayan nggih, cair. Nah, cocok iki kena gawe warna-warna iki. Guys. Cair-cair. Kadal dikadali bongko bongko cair-cair. Cair. Cair-cair.